Oh masih dek. Monggo Mas Bontot. Juga kepada pasukan Badai lumayan. Joget dulu dari setelah ini diputer. Roda terus lagi. Monggo. Lagu ini nggih katur Pak Samsuri beserta Ibu. Sehat selalu. Juga Mas Sampai Meresani. Tentunya juga kepada Kang Mas Gatot. Mungkin ada pasukan dari PS1. Kami persilakan. PS1. Duk, bukaan duk. Oh yes. Nangis sajroning atiku. Mugi saged dados sampai sayang ya Mas Bontot nggih. Spesial ini. Mas Bontot. Tak suwun rino lan wengi. Muga-muga Gusti ngijabahi. Apa Pak Haji Suraya? Pananggon ubali bisa kumpul Atas bangun Pak Haji. Mas Tris iki jarane ditumpaki jaranan jarane nanti rondo teles Duk kuwane Bapak Haji. Sebanduan pada Bapak Haji Sukro nggih berkah barokah sekalian Ibu nggih dari gregengaken. Ojo lali paweringku kemana nimas janji-janjimu. Aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu. Rondo teles Mas Bontot atas bangun spesial untuk Bapak Haji Bayu sekalian Ibu. Sebenarnya Bapak Haji luar biasa. Iya awan yen bengi sing tak pikir Pak Haji ganteng dadi manten asmara kono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa dan terus ing mangsa ketika rondo teles ketok ning mata. Loro kangen bisa mari yen ditransferi Pak Haji guru jam itu ketok-ketokan mripatmu mripat turut jam 8 ketok-ketokan sanggutmu turut jam 9 ketok-ketokan
Haji, berkabar-kabar Bapak Haji. Buat ibu. Ini di depan juga ada Bapak Haji, Bapak Haji Wirati. Requestnya Pak Haji lagu apa Pak Haji? Pak Haji Wirati sekalian Ibu. Lagunya apa? Pak Haji Payo dulu. Iya awan. Bapak Haji Sukro, iya. Sing tak pikir, Pak Haji Sukro kita dalam. jadi manten. Semasa kok wis Aku tetap manggung, pawukir asmorontono. Atiku bingung, sing tak pikir ora rumangsa. Udan terus ing mangsa ketiga. Rondo teles ketok ning mata. Asik. Loro kangen bisa mari bablas ke tondo moto minangke saking Bapak Haji Wirati. Jam itu ketok-ketokan pipimu terus jam 8 ketok-ketokan lambemu Turut jam 9 turut jam 9 ketok-ketokan ning netro turut jam 1 Pak Haji ngeloni Bu Haji. Haji Sukro Matos Bandung kalian ibu. Luar biasa. Sembah nuwun Bapak Haji Sukro. Sekalian Ibu nggih berkah barokah. Tondo moto minangka mobil saking Bapak Haji Wirati. Sembah nuwun Bapak Haji Sukro. Senadyan to ora misra tandha mata sing tak tapa senadyan to mong sepele ngilingake abang leladote. Tondo moto mertandani ati tresno senadyan abot ning rasa ning nyatane mung katone netro. Luar biasa ya Nduk ya, mulai gayeng. Acaranya Pak Wardi luar biasa. Alhamdulillah. Spesial untuk Pak Haji Wirati. Nggih Pak Haji, matur nuwun. Mas Tris, mau kita sewonten kedanan. Oh, Pak Nardi nggih. Iki keluarga besar apa? Nggih. Manggis apa? Si Manggis. Manggis Pak Nardi. napa-napa. Iki diaturke dibablaske kedanan. Oh, kedanan jebulnya Mas. Kedanan. Pak Asnadi nggih. Yang mana? Oh iya. Tak simpan ono kamarku. Dadi sulit Hati sulit
mangsa Bapak. Ini tiang sepuh kula, tiang sepuh Bapak Wardi niku Mbah Sastro Rame niki nggih pandemen campur sari. Mbok pilih dhumateng penyebut Mbah Sastro Rame, Bapak Haji Slamet, Bapak Haji Ngat, Bapak Trimo nggih keluarga besar badhe nderek joget sareng-sareng kawula sumanggaaken. Monggo Mbah Rame. Mbah Sastro Rame monggo. Tak rewangi pati geni pamriye karep ben lulo atine owe yo Allah iyo aku ora bakal lali mung sliramu wanita tak tresnani. Mas Tulus nanti dilanjutkan manis. Sing ora kedanan private lala awe ketugang rasa tresnaku mong hanyawa esem lan guyumu. Tak rewangi pati geni pamriye karep ben lulo atine manis yang mas
saya bisa ngrotoke jantungku saya bisa ngrotoke jantungku sampeyan pancen ganteng isin aku tambah ganteng yen ora seneng mendem wis tobat aku matur suwun Mas Kepio. Oi. Ayo. Sandra Pesona. Ayo Mas Kepio. Mas Ares.
rasan atiku nalongso saben dina sing tak rasa rena wengi katone mata monggo Mas Kepyo tekan omah atiku gelo yang seleramu citra ing janji apa tenan lakonku jroning urip ku tanpa guna Cik bagus tenan atiku nelongso batinku saben dina mong ngalamun yen kelingan ati mbok piloro Duh Gustiku kula nyuwun pangapura bebrayane bisa mulya nyuwunku keluarga Chandra Besok asik coy monggo Pak De Asnadi seminggu tak tinggal lunga ora krasan atiku nelongso saben dina sing tak rasa rena wengi katone mata tekan omah atiku gelo yang seliramu citra ing janji apa tenan lakonku jroning urip jroning urip ku tanpa guna lara tenan atiku nelongso batinku saben dina mong ngalamun nanging urip Iya kaya rakon. Iya, saking kita tuh terobsesi dengan tamu undangan Banyak yang sekali hadir, ya Mas Dek, Kepyo bagus. nggih, monggo. Iya. Duh Gustiku kula mohon pangapura bebrayane bisa mulya panyuwunku ke keluarga Niki segala lakon kue Citra nggih sampun kantor spesial buat Bapak Ibu tamu undangan bersama Nyi Chandra Pesona Campur Sari.